Kathah Pak sing ngene iki. Kathah nek setengah wingi ya. Mriko. Hah? Mriko. Kapangan. Piye? Durung katon. Katon. Wong modho pae. Aku kudu biasa. Aku ora nrimo akipate. Kadang tuwa. Mi. Ayo aku pedhokno. Wis kanggo bocah bagus-bagus kowe nang kene karep di kekerapan apa? aku ora nrimake sik balik Kamas Utama. Kowe ora usah takon Sang Prabu Brawijaya sing enenge aku kudu sing
Kegandingan kowe sak kono tantang Brawijaya. Sak jangkara bakal mundur maju. Ayo. Langsung itu. Aku. Lakone remu. Berjalan-jalan golek ikan aram Brawijaya mangerti yo. Brawijaya ki ya Damarwulan. Damarwulan yo Brawijaya. Bener ya ya. Iya lah, kok ya ngerti. Disekait. Dan setiap kendongan ngerti ale. Ning nek kan ajar gending ora. Putih-putih sami to. Sami to putih-putih. Terutama niku wayang. Ya ngoten niku, kasih Murah. Jadi ketoprak itu ya belum ajar. niki nek pandang boten Nek ngono ku pandang ing tanggang Ning nak yen rokok ora yo ajar. apa pancen kadangmu mergo yen tak pamula. ini kan toprak kan Aku jadi orang ngaku wayang kan. tanda pro gak yang betul. Ini ada urusan yang lebih dan dipakai loh. Mami kamar damar baru satu sih. Ini kalian Prabu Bro itu. Tapi keberadaan api pergo lain pati lu. Ini loh. Panjen Mantul di sapi kaku akan kayak apa? yo yen mangkono sing kepiye kowe kadang kaget. Dan yo sawi. Waktu itu kendal kendal sutri motor ing motor lain. Mari iki kabeh lain. Terakhir kota kerwarisan Hanan Jaya Terakhir kesambaran Sangrana Maniman Maniman Dan terakhir
Lagi penak-penak ning isor wit kok terus tok legandang wong tuwa napase mengkis kaya ngene kok Pripun cara pripun menika pripun? piye Pangreka daya panjenengan boten kasil. Pangreka daya panjenengan boten kasil. kudu dilaksanakan kudu rangen Manunggal nyawiji kalian pun Sinuwun Brawijaya nggih sidamar mulan. lagi mau bogel si layang kumite kemana nggih Layang kumitir Turun. ten gerdu. malah keturun bocah kae Lah nggih, mangga rampung wajibane entri terus ngancani bebat yo ngene menika kados pundi lho? wis rasa semelang isen duwe serep isen duwe serep pangrencana sing supayane tetep piye wae golek seraya yo aja dikangelan dereke napa golek seraya ning pojokane yo Supados kula kendhan mulya malih wonten ing pojok ayo. Sampai
Labuane pindho. Lah kudune rak sing wis-wis iki pelok kok kaya. Iki diganti slendro. Sarapan. Ah kok sakit gobloke mesti dadak dadi garap. Oh garap kuwi enak. Sing penting gagak. Gayen iki jam 1 agek ditokke. Wis pagi. Aku iki dalange sing mumet ora iki lakone iki ora Brawijaya kembar. Ane ya sak enenge. Som apa? Hah? Som apa? Lakone iki som budrek iki. Ya, gandeng iki wis jam 1. Ha iki dasare pak ketoprakan bengi iki ora ana acara sing wigati to. Ora ana. Intine iki alal wingi sing domang adikku sing bagus dhewe karo bojone Kariem ora Sariem Kawok Sariem Kariem iki ngenengke ngundang kanca-kanca diglumpuke reuni ya reuni ya kena dadi duwe pentas bengi iki mung temu kangen padha-padha jiwaning seni. Mula terus kompak dirembuk bareng-bareng. Dadi iki
tabrake sing ragat ki sing do ngetoprak ora kok iki sing ragat kari mbek sone ku mboten. Iki ora udal-udal pagi. Ora udal-udal iki fakta. Ya. Nyatane do urunan dadi sing joget iki ora entuk apa-apa. Kowe mau dilungi mau? Kowe mau dilungi mau? Lah ora ya ngerti lakone urip ku nek kuwi. Kuwi mung mergo sangka welas aku ki ya mung ora piye. Ora njaluk nek wondene diparingi mbok pira-pirane ya matur nuwun. Mung didongake ya ta. Muga masuk ki ora sithik najan to mung kanggonan. Nyatane ya iso ngingoni, ngobeni. Lah ya iso manggungi, nyoreki sapa wae dicolek. Iso apa kuwi mau meneh. Karo mikirke perkara iki komplit iki ya tanggung jawab. Ya untunge iki rombongan dadi iki ya kok ora ketan ngelawe ya entre padha. Aku bayar gembus barang karo sing gender iki. Iki ngene jenenge wong budaya. Mula meyang iki endo iki. Bahan aku ngetoprak ragan 200 tak nang ngisore aku tak mengendres selawe. Wah, kencang aku. Lah sing remuk aku. Piye? Dobel. Ayo dobel. Mau wis ora genang. Gluyuran kok ngene kok malah kon ngancani kowe. Lah apa mau remung diobane kowe arep dikancani piyai sangka Panisrengga. Nek ra kleru Mas Pendi pom sapa Pak. Nek mbok menawa alasane jare ning Boyolali jane ora. Aku ngerti dhewe mau buka kok. Kowe nginjer ya ora duwe sing go entre kuwi mau. Mula abote wong seni iki nek wis seni iki ngono kuwi nek sago ki ya. Oh, kaya kowe kaya tak akoni sangka mbumeten ganti warna. Aduh, latihanmu dipenke nek ora mergo tresnamu karo masuk karo kariem. Lah iya, nek sok ketae ora patek mengharap kowe. Piye? Kowe mengharapmu mesti kariem. Nyemu kok ngono. Saiki ngene, weh, kawet. Kawet. Ora aku ngumun nek jenengku kawel kowe blego. Lah iya, iki gandeng wis jam 1. Piye? Ora sakake sing dirembuk. Ya saya mlebu. Ora mlebu. Sing dileboni ya apa? Kuwi iki ngandake kanca-kanca. Ya. Dasare ora tanggung-tanggung presiden ana loro. Siji Mbak Suwarti sing kondang Mbak Gembus. Iki ya Warti. Warti. Berarti nek iki Gembus iki tempe apa? Bungo. Mbak Pati iki sangka Cepel. Nggih, matur nuwun wae ya. Matur nuwun, Pak. Ya umure wis 40 munggah iki ya. Nah, ini saya rada bening. Iki anggere wis cong-cong jebul bening. Ora ya wong mripat ki saya perkara awake ora kuat nek ngomong apa sak tenane rak ya ora kleru to. Heeh. Iki mau ana titipan kok nggone bakule sate. Ndi Mas tulung Mas titipan mau. Titipan kok endi? Tak titipe tukange tepesan kae mau lho. Bakule sate sing kondang kuwi Bu Sati. Oh, ngendi omahe? Muraken. Kok muraken dagen kok ngendi kuwi? Tingen. Wis penting nek titipan. Lho, rokok rong bungkus. Ora ning apa-apane. Lali janjine. Karo iki kok anu ra ulayan wis. Wis. Ibu Sami Kem, Sarmi, Mbak Sarni sate. Oh, lagi Sarmi ya, ngono sorna Sarmi ya. Mbak Sarmi sate. Terus para pandemen para penonton ingkang mirsani ketoprak menawi tindak wonten wetan lepen. Sate. Mbok kuwi ning pasar bodolan kok garap sawah mrene. Nek etan kali kono nek ngeleh mampir bayar ora ayo bayar to wonten dalemipun
warungipun Bu Sarmi menika murah meriah 20.000 wah wis rantek wah satene gede-gede kae ayo wis niki ngersake lagu lali janjine Perahu Layar wis jatuhke engko diganti Gembus Asmara Gembus Asmara hah gubuk ki mung garek sing nyanyi nek sing nyanyi Mbak Wati dadine Gembus Asmara Kendali Warsa ya apa sih Thank you.
Ngapunten Pak De. Lecing iki rada lho. Oh baleni. Dong neng dong neng. Dang. Rayenek aduh sakit. Diwales karo kawer. Iya aku ngerti ndak melu-melu gedungkal ya. Paman kawer niku jan do kayang-kayang kok kula mboten dijak to. Nek arep ngejak piye ngajake tanggung jawab. Kalau metu ya karepmu ora karepmu. Lah nek jenengan Aku sing tak senengi, Mbak. Nggih, sing Panti ngerti. sing kidul. nggih. Kok kaya presiden iki kok ya lulusan anu dhuwur piye. Lah nyanyi ana wae nyanyi lho krungu musike kono ya. Saking senenge kok ya wer. Saking Kan pembawaan suasana to paman. Betul. Mboten kok le sinden niku. Sadurunge dipatutke. Nggih. Ndongake matur nuwun karo penjane masuk karo Mbak Kariem sing wis gelem nglumpuke kanca-kanca ngingoni sak piturute. Nggih. Aku pira wae nek ditung. Wah mboten kok. Muga-muga siji dawa umure Mak kalih Pak Suryadi. Iya. Keloro rezekine saya peh. Telu. Sak kabeh rombongan. Agustus sesuk men laris sandangan. Amin. Kawin coreng. Nggih. Nanggape apa padha wae wiyagane padha ketopake iki deleng kan yo ngidul. Ngidul niku ten Ngidul mbuh. Sing ora ngerti iki mesti tangga-tangga wah. Karim karo Sulhan tak pira. Nek ana biasa sing ora ngerti mesti Lah nek sing ngerti pripun? sing ngerti ya. Ngerti ya. Karim karo Sulhi wonge pinter. Srawung oke. Nggih, Pak. Aji pendremisan. Cancane Adina minggu sing kata Arep aku ngajar. Nek ngajar mama. ora iki nak janto darane wis lenggah mesake rokok 2 bungkus ya 50.000 lho. Digenepi. Ayo. Jenenge nggih ndalo. Anu gubuke asmara dilangsungke wae. Niki kagem para sinoman lan bapak warga wonten mriki nggih. Moraken mugi-mugi sehat. Amin. Wonten mriki kathah rezekinipun. Amin. Matur sembah sampun nuwuhake wektu nggih. Wiyagane tak tulake rezekine akeh kabeh. Sindane dawa umure. Sing nanggung ya men padha metu ora do Niki pangantiku. nggih paman niki kula tenake mugi-mugi wiyagane lan sindane sesuk sedina double ping 3. Payu meneh. Yo, jatuh ke Mas. Ya. Thank you.
Boten pecatetan aman. Catetan titik cawetan. Tan. Iya iya Pak. Niki wonten niki wonten Lha anjas moro. Catetan kok ya kudu cawetan. Catetan. Catetan ampun salah. Ya ya ya. Catetan. Iki tanda-tanda wis tenono pokoke anggar diringi langan budaya. Apa iki mau langan irama. Langan anggar nadane iki wis gumyak pisan gumyak ngusuk kuwi tanda-tanda ngejak bubar. Banjur ra cetha iki. Monggo kasih ngrung metu mula awake dhewe ora tau. Cukup semene. Ayo. Enjih. Boten nonton jenengan penuh kene mung separo harga. Paro hargae ndapuk pindho. Ayo mangkane iki. Oh, meneh ora apa-apa. Kesename nggih. Ayo, manut. Lagune temen apa? Sakare kemu. Lho. Langen karo meno ditantang. Oh, ninggal karo senang.